Ya wis no, ndang dikirim ke kono. Wis ora sabar aku iki. Kirim, masa kayak ngene bae inyong wae surate ora disalin, ora diamplopi. Priben sih wong tua iki arep bercinta tapi ora gelem ngetokno modal. Priben arep lancar urusane. Oh alah, jebule nganggo duit juga to, Min. Ya iyalah, Mbak. Inyong kan kudu tuku kertas sing apik, sing wangi. Terus tuku amplope sing warna pink ana gambar bunga mawar. Dadi men katon romantis. Masa kertas obat nyamuk kayak ngene iki ye. Durung upah nulise karo kopine inyong. Dadi inyong ora ngantukan dalam melaksanakan misi iki. Yo wis lho, Min. Aja dijembreng-jembreng. Pira duite? 200.000 bae wis cukup, Mbah, nek inyong hitung-hitung. Kok larang tenan to, Min? Priben sih, Mbah, mosok larang demi cinta sejati, mosok 200.000 larang. Ya wis nek ora gelem, inyong akeh urusan sing liyane. Ya wis lho, Min, ngono ae kok nesu. Nah, iki duite. Dang dikirimke ya. Aja suwi-suwi, wis ora sabar aku. Lah, ngene baru jenenge bisnis yang saling menguntungkan. Ya wis, inyong mulai disit, mendang rampung urusane. Iya, Min. Assalamualaikum WR WB, Mbah. Mulai ngelisi menyek kowe, Min. Ngasil maning itu.